Rama siyaga ing yuda nglawan raja Raisingha ngasta pusakane pecut Yai Samatiman rapasing perang pupo singa barong alas roman yo hae ora sekti kakarone yo hae perangi sansaya rame waro sekti ngrapasing prajurit singa pati pusakana lawan pepati singa kabeh atur lapor dening waro Ponorogo pecut samati mansuarane kota angkono yo hae arep pati keluhan yo hae nagarane wis dadi aman iku sejarahe cerita reog ing Ponorogo gambarane menangi sang Prabu Kono Sewantana wiwit kawitane sentire ke Ponorogo sigra laku nironanda ing Manayuda yo hae reog ngikel saya rame yo hae sarwa ireng sandangane waro sekti nerapasing prajurit singa pati pusakana lawan pepati ing singa kabeh ajur lembur dening waro Ponorogo pecut samati mansuarane bertahan koso yo hae reog ngikel saya rame yo hae sarwa ireng sandangan Sang Hyang Tata Kalono kalagut maringkut jongnya kang mawingis Kara rupa reka giri netra gocap magroyang
mangka ambrasta angkara murka nandang dutaning adil sukertaning jagat lebur satema sirna salumaing bumi bebener moncar satriya ingkang yakti yeah.
wadyabala dina nasri gegamane saking kang bala kuswa abrabusananira pranyata asri dinulu pindha panjraing puspita yecah Ponto sakti angge kono pasuki
Dasar gagatan kuciwa risangklana sewandana ing madyaning pasewakan gandrung kapirangu mring kusumaning ayu karana kataman Branta ing
bareng. Kono Sewatono. Wah, amano. Hei, Candi Kyai Samandiman. Tatamono. Prabu Kono Sewatono. Mangkono sang klana raja sasama angantap wadya Syaga Arsa Ambrastama Sukerta Sang pangayom mring bangsa Hayun Nirmala. Ya cak. Iya. Solo
dewaning sun auraja sanggeman mati minangka bebaya kalamun murotan becik nurapan dosyen den nuta Dalca yang penting happy. Kasih. cho xí xuống Ju, mangkat Ju. Yo.